Kalirejo kok iso ndiki. Lah kok ora maca ning ngisor ngono. maca apa Mang mula kuwi ning ngisor iki enek bener apa ki jenenge diomongi iki schedule. Roh, schedule. ora Schedule. schedule iki lho apa Iki lho waktu iki lho. pengumuman Lah pengumumane diwaca. bisa maca apa ora ya tak waca mau ini dibaca ini IBUBU dibaca ibu BUBU DID dibaca putih kalau dibaca semua ini ibu dibubuti ini ibu buti lah yo kuwi lho maksudku ibu dibubuti kok ora brondoli carane iki ora ngono kuwi berarti kok ora iso maca gak iso maca piye to 4 sehat 5 sempurna aduh berarti iso sembarangane iso mas nadane Mas